Gaplek. Dan gaplek tenan. Zaman saiki kok seenek hukuman model kayak ngene iki. Wis untung kok awake dhewe ra kon nyemplung peceren. Iki kan gara-gara awakmu. Nyesel aku manut awakmu. Piye to? Jare sehidup semati. Sehidup semati dengkul mumpuk iku ah. Pokok lek ditekoni bapakku, awakmu aja ngamping aku sing ngongkon. Ditanggung bareng pokoke wok. Tak usahakan dong. Wis kapok durung? Sampun, Pak. Sopo sing ngajari kabeh mriduk? Hah? Awakmu tong? Apa awakmu, Pok? Iki jelas ana pemimpine. Lek hukumane ndang bar, cepet ndang aku. Ayo cepet ndang aku. Selak nonton TV aku. Acara apa, Pak? Gosip artis. Wis ora sandel limur. Ndang aku. Wis tong, aku wae tak asik maju. Tapi, Pok, Tenang tong, semua akan baik-baik saja. Semua akan baik-baik saja. Tongli sing ngongkon, Pak. gaplek. Yo wis, siwuk lah mulai. Awakmu tetep nang kene. Ye, matur suwun, Pak. Asem tenan. Mulai ragu aku dateni sibuk bojoku. Kemeng rek. Tangan sijine ah. Apa ya enak hormat gawe tangan kiwa. Kemeng lho, Pak. Aja mbok baleni maneh lho ya. Mlidu kuwi elek. Apa meneh mliduki wong tuwa. Apa meneh mliduki bapak. Apa meneh bapakmu ganteng. Nggih, Pak. Ya wis, tak mlebu omah. Atus. Mangan, salat. Alhamdulillah. Tang. Terus nang di duwite saiki. Hah?